dolanan dakon kon watu item dem cacahe pitu bapak item dem ning alun-alun halo sepate wah luar biasa. Ayo jamnya enak dolanan dakon ya mas anu baleni garingan garingan iya ayo kang kang iya cirok lu yo dolanan dakon kon watu item otom cacahe pitu tu bapak ijem ijem neng alun-alun solo neng alun-alun ngapa to mas jan iki wah iki jeneng spot play setan spot play setan ora saru kuwi lagu dolanan lagu dolanan ana meneh tunggale cahayu tunggale. Jaman awake dhewe cilik jaman awake dhewe cilik apa piye kuwi mas aku diajari sore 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 tuku lengo nyangking botol kanca wah kanca lawas ngajak dolan menyang kali pelem wah pelem mentak kecut tengung kuli jeruk tumo jeruk atau tumo to mas? Tumo katok kelelar-kelelar ono rambut jempol rambut kok teko jempol wong cakepane ngono ngono jempol sikil mitak lele kleru patil ilat ilat cendak yen gundilat ora apik teman ya teman ye lagu dolanan oke dek kaya lagu-lagu dolanan sing satu satu aku sayang ibu dua dua juga sayang ayah ngomong kaya ono ning kuwi wis umum wis umum sing anyar meneh iki digawe basa Jawa basa Jawa piye kuwi siji kowe kowe siji siji coba siji siji ayo padha ngaji loro loro besok ben ra bodho telu telu manut bapak ibu papat papat ya, siji loro telu ora to siji loro telu ayo bandar dadu lah kok ngejak ngejak dadi bandar dadu iki lho sungkem bapak ibu wo papat papat ayo podo sholat lima lima minta ke agomo enam enam hati bisa ayem papat lima enam kata esuwe arane didekem tegas no kimo anu negi mo apa anu negi mo apa lah yo kata esuwe kimo mau sih bener piye ya atine sayem ngono po piye ngono lo lah kok ayem mati nih piye wong kata esuwe ayo ngutang dek dek ami dek ami Luki lo asmo kinarya japo tenang ami Luki Andrian wah jeneng saiki ya jeneng bocah saiki ya dek anakku gur tak jeneng ke beruk ngono wes selamat saya ini kok anak aku jeneng ke beruk bayar reda apa sih dek lo mas jeneng ke beruk wah tonggok aku anggere sok geger arep neng di anurok nyeleneh menaiki anaknya tonggoku siapa? Bu Bambang Bu Bambang piye? Kuwi duwe anak jenenge Menuk Menuk lah Pak Karyo Pak Karyo duwe anak jenenge Kacuk kuwi tonggo dhewe tabrakan kuwi lah tabrakan mesti anu sapa sing tabrakan kae lho menuke Bu Bambang ditabrak kacuke Pak Karyo la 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 ayo iyalah, iya ya nakal men ya kacuke kuwi ya. Teges iki kacuke anake Pak Karyo kuwi lho. Oh, lah iya kok nakal menan dadak nabrak menuk kuwi mau barang iki lho. Lho yo kecelakaan. Ayo. Ngatur apa wong ayu. Gareng nek kaya ngene, alah. Jantunge bagus lho, Mas. Nek ora dicolereng. Matur nuwun, Dek. Sing ngelokke aku wong bagus tuh hanya orang-orang beriman. Matur nuwun. Aku sok munggah surga to, Mas. Alah nek penyanyi ku ya neraka jahanam kuwi kok. Ana unen-unen. Sok isine neraka jahanam kuwi kaya to ledek penyanyi. Ora iso. MC kuwi swarga tingkat 10. Kuwi iya kuwi ya termasuk ora. Nek kuwi kudu bersyukur umpama sok ben kowe iki mati ning neraka. Heeh, Mas. Kuwi ning kono iso entuk samben. Kok iso samben lho? Ning kono dodol es laris lho, Dek. Apa? Urung enak to? Panas ning kono. Urung enak. Ayo. Nggih, ini ngaturaken 6 meneh, Mas. 6. Coba. Weh, Dek Eva Karisma. Kinarya sapa? Iya. Nyuwun. Eva Karisma. Eva kuwi kendel, Karisma kuwi utang.
Kok karisma utang iki piye? Iya ya beda ya. Ya karisma iki anu iki Mas, tumpakan iki. Oh, tumpakan. Bunda. Kayak cah kembar toh, Mas. Tumpakan. Ayo, ayo Mbak tumpakan.